masalahnya. Kok bangun tingkat piro? Omahku tingkat loro rasa jujur. Tingkat loro. Iya. Kira-kira biayane tak piro? Lho gawe omah iki murah. Piro? Mergo aku arsiteknya dhewe. Iya. Parete 200 juta. 200 juta. Iya. Oh iki lho kan, mergo aku wong sugih. Iya. Dhuwur iku ae ora tau kanggoni. Lah terus sing dhuwur iku digoni sapa? Akan nggoni goro. Iku jenenge pagupon kok beto. Omah goro anjing. Nah iya. Neng ngene. Senajan aku dadi wong sugih, ning aku ora bakal polisi. Iya. Kulino dono weweh. Oh, mengko nek upama ana wong sing butono. Iki upama tak wenehi, mesti drongane berguk. Bocah iki nek Kenal tanggal ora? kok ora kenal piye bocah karangku. Ada aneh ini kita kau mesti aku tangguh. Kok iso utang yo? Pacane karo wong larat ngene kene. Kowe iki ora tau ora iku. Sopo? Modal utang kowe. Iki motor. Kuale, ora utang modal. Wes tenan. Otak iki aku dadi wong sugih karo kowe lho. Utang aku iki. Ono kan iki. Ono apa, Cuk? Kowe teko ning omahku, Cuk. Bapak sakit iki. Bapak mloro. Kok kowe iki dadiane kudune yo tinggal wong tuwa usaha ono obat dhewe. Golek gawean ngalor ngidul wetan ngulon ora entuk gawean. Terus Lah, batine kula padha bukan kali adik kula. Iki wau kula pengen dodol barang antik. dodol barang antik. Nah iki senenganku lho. Mergo aku senenganku barang antik, ngejo meri. Ora iso aku nek apike pengen. Ngono. Iya. Iya. Yen pancen kowe kepengin dodol barang antik, ya toh. Mergo aku wis senenganku iki ono barang antik ngene. Coba saya kepengin ngerti barang kaya apa, engko nak cocok tak bukti. Sing ampun kondo-kondo ya. Barang antik niki istimewa. Istimewa tenan. Barang niku wujude kaya boneka nang duweni pikiran kaya manungsa. Ngono wae iki apik tenan iki. Jajal. Boten kula tawano mriko-mriko lho iki. Iya iya. Coba langsung ngene. Langsung ngene. Ngerti nek ning kene yo duwe yo. Lah mila iki. Iki kowe iki barange. Aku pengen ngerti barange. Lah Kira-kira karo ponaku Febri apa iki? iki barang iki Duh. Apa iki? Hei, Reno. Ini lho. Kok gone kok sampe nguyut terus ki meneh iki. Ame-ame lah kowe. Biar buka. iki niku wujud boneka. Iki barange iki. Nggih, sampean takoki yo iso jawab apa? Sampean kongkon nggih saged pusat Upama tak kongkon pijet ya iso. saged. Sampean nyanyi nggih saged. Iya piye? Sama tani kuwe iso. Iki piye ngarepe? Ya kowe cowok sing penak tok. Carane niki ana. Carane piye aku pengen ngerti. Iki radio ahli. Nah, Carane piye nak tak? niki nek upamane kepengin sampean konekno, Iya, apa maksud sampean takoki, niki dipenyet. Cetek. Mateni tetuk. Mungkin ora. Aku malah diamuk. Iku nek kamu ngamuk ae. Dadi iki nggo mreno. Niki sampean penyet munine. Cetek. Mateni tetuk. Ngono apik iki. Ya, Iki saiki notor bos e. Mergo aku wis kanthi seneng. nek nak rego kali adik kula ampun kali kula. Lho kowe iki